Pas akan lapor ke admin. Admin ini mumet langsung anda. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Kok mandek backsound ya? Krik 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 ini sing asik. Krik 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 krik. Ngene. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala nusannifu rahimahullah nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari daraini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wa tafakulan sepakat sapa para imam mazhab ala istihbabi ta'ziyati ing atase dianjurakenipun takziah. Maknane takziah niku menghibur, azza yu'azzi. Takziah menghibur. Waqtalafu lan beda pendapat sapa para imam mazhab fi waqtiha ing dalem waktune takziah. Faqala moko ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah, iya utawi takziah sunnatun, sunnah. Tradisi Rasulullah memang begitu. Qabla dafni sakderenge dipendhem. La ba'dahu sanes sak mantune. Yang beriki kan los Mas. Masih mari dipendhem terus ya. Iya, masyarakat kecepatan. Menghibur. Kecepatan wong. Kecepatan piye? Mendeme cepet. Susu. Oh ngono ya. Waqala Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i lah. Syafi'i Mas. Waqala ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Ngendikane kali Imam Ahmad tusan dipun anjuraken dipun sunnahaken apa takziah qablahu sakderenge dipendhem wa ba'dahu lan sak sampunipun dipendhem salasata ayyamin 3 dina. Me'an. Ngene kan luwih teko Imam Syafi'i ya. Dadi sampe 3 dina. Yo nek eling kadang setahun baru. Oh iya. Supe kok. Hah? Dulur adoh. Berkirungan apa-apa. Wa qala ngendika sapa Ats-Tsauri Imam Ats-Tsauri la ta'ziyata mboten wonten takziah iku maujudah ba'da dafni sak sampunipun dipendhem. Wal julusu lan utawi lungguh paling lungguh jagongan ya. Li ta'ziyati kangge takziah makruh. Lho piye terus ngadeg berarti ya. Nek ngadeg gak apa-apa. Ya. Yes. Makruhun niku dipun makruhaken inda Malikin menurut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Rohi. Iki maksudnya iki. Ya makruh ya Mas. Yo gak mesti lungguhnya apa? Lho lah iya kuwi Jagongan gak oleh. Hah? Piye? Berarti gak oleh jagongan. Terus ki opo? Jamaah iki Mas. Hah? Iki jamaah iki. Ini kalau kita duduk Golek sing gak makruh ae. Ono situk sing gak iki. Iya situ ora. Kan Abu Hanifah iku. Tapi ada Syafi'i, Pak. Ya gak apa-apa mampir dah mazhab urusan iki, Mas. Aku dodok gak lungguh. Iya, betul ngatik sekalian. Wanita ulan tawi celuk-celuk. Alal mayiti ing atase mayit. Ya mesti ora oleh lagi jelas. Jelas ora oleh. Lil iklami kangge memberitahukan bimautihi teng matine mayit. Labak saya ora ana masalah iku maujud bi kelawan niku celuk-celuk. Indah Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i. Ndak ada masalah lah. Bengok ana masjid niku kok ana basul masail piye nek speaker masjid digunakan untuk mengumumkan mati. Iku dibahas nanti balul masail ya. Dibahas iku. Wa qala ngendika sapa Malikun Imam Malik wa mandubun lho.
malah dipun anjuraken ilaihi teng niku nida tujuane liasila supaya tekan al ilmu apa pengetahuan waruh maksudnya bimautihi teng matine mayit niku ila jamaatin tekane niku ila jamaatin teng komunitas minal muslimina saking tiang-tiang muslim. Waqala ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad huwa utawi nida makruh. Wis karek milih ngono Mas. Iya. Wis niki sing masalah kuburan malih. Faslun utawi iki satu masalah. Wa ajma'ulan sepakat sapa para imam madzhab ala alastihbabil labini wal qasabi fil qabri. Mimik Mas. Sepakat ing atase dipun anjurakene alabin niku batu bata ya Mahmud. Batu bata merah ya Mahmud. Yo alabenu susu Mas, nek labin ndak Mas. Lab kosong sih tak goleki ya Mahmud. Labinun. Ijing berarti iki, Pak. Ya begitu. Ini malah dikicing malah enak. Ora oleh. Endi to labin nih? Lah batu bata merah, libnun atau labinun. Nah, batu bata merah wal qasabilan qasobun. Apa qasobun ini? Apa pasir al-qasabu? Gosok. Nek makna asline niku setiap tumbuhan yang ada ruasnya, kaya pring, tebu, ana ros-rose niku ya. Kaya sing dimaksud pring niki. Mboten paham kula niku. Qasab iki Mas. Dadi nek sing niki labini niki batu bata merah, nek qasabi niki apa ya? Ya sik kayak pring iku kaya es. Tumbuhan yang berruas tapi difungsikan sama seperti batu bata merah. Kayak dikijingno ngoten. Di pantai. Ditatakno. Nan kan bisa dibongkar itu ya Mahmud. Tapi teng mriki terusane wa ala karohatil ajur lan ing atase kemakruhane al ajur ini kok tembikar genteng. Tembikar genteng. Apa yang gini? Nah, ya kuwi wis wal khosabi lan kayu. Maksudnya di dhuwure ngono ya diparingi kotenan. Terus walatu bena lan boten dipun bangun al kuburu apa kuburan. Boten usah dibangun. Wala tujassusulan boten dikapuri. Indah salasati miturut ulama 3 saklintune Abu Hanifah. Wajah wazalan menangaken maksudnya membolehkan dalika ing mengkuno-mengkuno. Binaul kubur wa tajsisul kubur sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Wattafaqulan sepakat sapa para imam mazhab ala anna sunnata ing atase sak temene. Kesunahan niku al-lahdu. Pakai liang lahat. Anjurane. Mungkin saya definisi ini enten definisi ini tiang lahat mangke. Wa anna syikkolan sak temene belahan. Belahan iki sing kula mboten paham nih. Mangke enten mangke. Syik ngoten mawon pun. Laisa iku ora ana apa syikko niku wau, belahan niku bisunnatin kelawan sunnah. Titik wasifatul lahdi lan utawi gambarane lahat niku ayyuh faro yen to digali apa mimma saking barang atau apa kuburan apa lahat ya saged. Mimma saking barang yali kang dereki apa ma kibl mimma saking barang yali kang derek kiblatal kubri teng arah kiblate kuburan lahdun opo lahat liang liyakuna tujuane supaya ana
al mayyitu sapa mayit tahta kiblatil qabri ana ndek nisore kiblate kuburan. Idza nusiba arikalane didekno alabinu apa batu bata. Iki wis gak ero wis masalah budaya iki. Piye maksudnya, Mas? Mbah ya. Gak ero pokok ngono iku lah kicing kuwi nyamut. Illa kejaba antakuna yen to ana al ardu apa tanah rohwatan iku empuk falayulah hadu moko mboten dipun keil yang lahat jogruk Mas nek dikeil yang lahat tujuane li alla yakhirra supaya ora ceblok al kubur apa kuburan alal mayyiti ngatasé mayit Iki. Nah, nek sik wau modele sik wau kados pundi? Wasifatus sikilan utawi gambarane sik wau niku ayu bena inggih menika yen to dipun bangun apa minjani bail kubri saking dua sisine kuburan bila binin kelawan batu bata au hajarin utawa watu dadi ge ngedangi kaya kono kan pasir to ya. Dadi supaya iso jeglong nek pasir ndak iso Mas. Nah, itu ditetoni batu bata. Berarti urusane wau niku Cak Mahmud istihbabil labni kali kosbi niku urusane niku. Dadi ngeduk ngeten sing mriki diparingi batu bata. Nek wong Cina kan cor supaya malaikat gak mlebu. Nah niki batu bata niku anjuran. Pinggire-pinggire ya. Nggih. Dadi tanpa liang lahat nek niki koyoke. Kene pindah nggon, Pak. Nek ngono kasuse. Nek daerah ngene Maroto kan anu pasir to. Nggih. Wedhuk wis nganu Nggih. Kadang wae ngedukne, Pak. Nggih. Kan iki ya dinjiki to. Nggih. Wae nampane ngene ora geruwol. Pindah ning akhire. Nggih. Jenazah diunggah nene mau wedhuk maneh. Ayo kan yo cepet. Ora kaya ning kene ngeduke. Berarti kasusnya ngene iki, Mas. Ngono berarti kasusnya. Yo kudune nggo foto iki mau. Dicor lah. Sak mayite. Nah nek niki sing angsal iku malah pring ambek batu bata. Pring kan saged to ditatakno pinggire ngoten niku. Sing gak oleh nganggo kreweng. Kreweng angel, Mas. Apa urusane? Kan intine kan kanggo anu, Mas, kanggo nahan. Intine kan kanggo nahan iku. Gitu. Wes, terus ngoten wayut roka. Kok wayut roka? Nggih, wayut roka lan dipun jarno wasatul kubri apa tengahe kuburan katabuti kaya dene kotak. Dadi tanpa liang lahat nek niki. Ya kotak ngono tok wis jarne. Nah, karena ini persoalan napa nek ngarani kabudayan beda-beda. Mriki kan sik wonten telisip ya nggih. Mari ngono kan ana telisip sak Mas ya. Akeh niki kene. Akeh. Niku anu kan maksudnya bukan bagian dari agama ngono ya. Yang penting itu apa namanya perbedaan madhab ini artinya kalau tidak mengikuti ini terus dosa ya ora. Ya ora. Kondisional kok. Kondisional. Jadi tergantung napa jenenge nek ngarani situasi dan kondisi ngono lah kira-kira. Ya. Nah iki koyo tabut modele. Nggo peti ora apa-apa. Hah? Nek pasir malah nggo peti malah penak. Nah, masa ning kene ana sing ngomong apa wingi ana sing makruh, ana sing dianjurkan, ana enek. Nek jariku sing ringkes kuwi koyo wadah jeruk ngono kae lho. Jeruk sing didol. Kerat. Nggih, koyo kerat. Nah, iku dadi gawe koyo ngono siapa kamu wong mati ku. Mati blek mlakno sek cetek. Upur wae. Pangah duduk. Iya, ora wae. Sing gak duduk ya, Pak? Hah? Sing gak duduk. Harus do anu eskalator. Langsung siap nih casting cor. Kan sebetulnya gak dipangan kewan. Ya kuwi tujuane jane mekan. Lah iya. Tujuane kuwi. Terus gak usah dikuburno. Biar ngarepan omahe penak. Heeh, mampu. Dicor, Pak. Sak wong-wonge. Iya to. Aduh. Ya ojo kan, ndak mulyakno wong ya. Malah dadi oban bangunan malah. Jadi tumbal proyek lho. Heeh, tumbal proyek. Nggih, ngoten mawon. Nggih persoalan anu lah sosial.
Faslun utawi satu fasal wallahu a'lam bishawab bisirul Fatihah. Ono paketan barang iki ning kene. Paket jenazah seminggu. Nah ning Surabaya wonten nyamu. Tahlil 7 hari, paket 7 hari. Sak komunitas bayar.